sing sabutinan kari kudu buat sandang kelawan pangan. Kepiye iki? Begal ora. Ini bekas kan? Yo, bakal begal sing kanggo sang apa? Sang warang lan bojoku Kakang. Kanggo mani anak bojo. Nenek kowe ora begal anak bojomu ora mangan. Yo. Apa kok? Umpama pawongan liwat dalan iki wujude wong wedon ayu. Laku Kang. Wis. Jadi kok ngerti wong ayu? Bagiane Rika sing 30 menggu. Lah nek kok ini. Ini kumpulan bleduk. Wis. Kurang jadi rantap-rantap ana pawongan jalung menungso kang lumarap ana ing gelanggung perjalanan tlatah sida dadi bloke sida urip. Aku karo kowe kudu siapa kekaman kang andhep. Yen mengko ana pawongan liwat Sekel pake. ane bakul pecel. Bakul pecel dinteni. Bos. Deng, sampan dalan. Kowe kok kaitole kaya waduh ora nyono bapak pisan. Ayo, ono pawongan. Hati-hati. Siaji. Ono pawongan rantap-rantap lumarap gomo ramping. Iki mbok menawa aku kelawan kowe bakal entuk calane sandang kelawan pangan. Mengkone ora pawongan cegah ditakoni. Yo. Sopo lan bakal menyambut yen ora teteh jaluken panggilan. Oke. Pawongan. Mawon. Mandel. Nuwun sewu dumateng sedaya para pirawuh. Barang sing digawan iku mungkin kena direbut, nek kendi lemah empun dipun banting. Nek kendi lemah sing ana berase kuning urung dibanting direbut, angsal ning monggo maneke jenengan sing nyangga. Wong niku tujuane buang sial. Mangke menawi sampun monggo dipun rebut. Aku takon karo kowe. Kowe lho dalan. Jenengmu sapa? Ana bocah cilik ngadeg nang tengah dalan takon jenengku sapa? Aku dibyok ora dadi. Sing bener. Aku dibyok ora dadi. Ora ngandel. Ora ngandel. Kowe. Jenengmu Kono Roni. Kowe lah dalan. Anake kaki siruk. Kowe lah dalan. Sembrono. Bocah. Sapa jenengmu? Sambang dalan. Sambang ku penyakit dalan ku marga pokoke kan bakal dadi marganing penyakit. Yo, aku jadi penyakit yang dalam kene. Penyakitmu Kowe lah dalam. dalan. Arep nopo kene-kene? Begal gue. Begal? Apa wani? Wani. Apa sanemu? Beduk landep. Kanggo nopo? Siji takoni. Jenengmu sapa? Jenengku Gunareko. Orang ngandel. Sapa? Om Bagas. Anake kaki siruk. Apa iya? Iya. Bisa rajur kowe sapa pisan? Sadurunge kowe mati tanpa aran. Den tepungake yo. Aku dibiyo klono urip kang duweni wewengkon gelanggung perjalanan sida dadi sida negara bloke sida urip. Yo. Balik marang kowe Sugio Wasrani marang aku den tepungake klono dadi. Saka ing tlatah Gebangsari Tambaksari blok sida dadi. Kowe klono dadi saka Tambaksari Gebangsari bloke sida dadi. Yo karepe dadi yo sing urip yo sing dadi. Hei, klono dadi opo ngono lekno matamu jebreng kuping yo tak lekake. Mas rene pek kudu kulak pangrungu ngemping pawarto.
Pemengkoning siga dadi siga negare kang duweni pangrasa iki aku jebul kae liwat lanyu-lanyu ora njaluk balilah kelawan adikku sambang dalan mula pupung durung bali kepenak kowe ngertokso wis abot sanggane aku ngemban dawuh kang wis digawani Purba kelawan Masesa saking pangarsane Bapak Jasiman supaya nandur wijone Tegal pesawane Bapak Sugiman kok malah aku durung entuk gawe aku kon bali kepenak kowe ngandhakake mun didhawuh Bapak Jasiman supaya nandur wiji wong Tegal pesawane Bapak Sugiman bener sing bakal ditandur wiji wiji durian wujude abang lawan putih tegese kang putih tuwa saka gregeteng kang bapak abang rupane kedadian saka gregeteng biyung wite kanggo ngopo kanggo sendyane calon pinanganten sakeloro godhonge kang aweh pangayunan pinanganten sakeloro lah pentile kanggo kowe kanggo kowe iki kowe sing ngisi mentel Wanarep kang sambang dalan opo katitik saka aku lan tumindak kowe kuwi diarani begal takoni sebab kowe senenge begal aku seneng njaluk duweke wong liya aku ora bakal tameng waja ning tameng dodo sing tak ungalake ngaglang dalan perjalanan aku dadi lurahe bangsa kecu begal wis saben dina pegaweanku yo aku pancen yo ngerti yen ngono anggonku bakal nandur wiji kang wis digawani udah rampe iki yen aku bali urung kegawe bakal nampa bebendu mula saiki aku njaluk palilah sliramu sakoron supaya ngombyone anggonku nandur wiji gelem klono dadi klono urip apa aku ngeman kelawan kowe yen pancen sediamu bakal nandur wiji aku nglilang ning aku duwe panjaluk apa barang sing digawa iki jlentrehno jenenge apa kanggo gawene ngopo dongane dikirimake sapa ngono nek kowe jlentrehake ora tetes lan ora tau tak cukil mangkal lan urip kang sambang dalan yen pancen ngono kuwi kan bakal dadi panjalukku aku nyagumi kena kowe takon barang siji lan siji bakal tak saur ayo ngono yo aku pitik iki sing wujude bunder kaya bokonge bokayo terpiyak bunder wujude diarani tampak tegese tampak wiwitane lampah anggonku nandur wiji bunder wujude nggambarake jagat gumulung mulane bayi kang metu saka garba biyung kang pimpinan dan tampak wong bebojoan besok ing tembe kudu sing bunder lan gembleng tekade aja nganti mangro tinggal bebasan wajidahu sapa kang temen bakal ketemenan teteh wijang lan pinter kowe takon di takon apa brindil iki kowe iki barang siji jenenge telu jenenge kowe cantuk gayung lan sibuk cantuk yo cantuk tegese apa panjenengane Bapak Jasiman kalian Bapak Sugiman anggone ngetukake daging kang belah ngumpulake balung kang pisah kanthi swara bebesanan yen wis kencan kudu mantep lan mantep aja nganti mblenjani janji cantuk sibuk sawise anak wadon kelawan anak lanange padha didhawuhan aja nganti lali tresno asine Mas Puji kalian Mbak Wiwit aja diapura Mbak Wiwit nek ditinggal sing lanang ketresnane aja direna wong liya semena uga Mas Puji sipur tresnane aja diawur-awur uripe aja nganti ngawur gayung samse bisa bangun rasa tresna tumrap sepadan aja nganti lali kudu bisa wargani atine sebab grinemu biyung iki bakal disusuk lawan anak aku tak takon apa sawise kowe ngandhake gayung yo nggambarake wong tuwa disusu karo anake apa bedane susu biyung karo susu kaleng kowe takon bedane ya susu biyung susu kaleng ya diwadahi kaleng ana tulisane susu kental manis ana susu biyung gemblok ana dadaning biyung ana tulisane susu kental kental apa kowe ngerti bedane ngerti apa
susu kaleng. Yo, entek susune kalenge dibuang tito bocah cilik. Nggo gawe otot-otot. Lah susu biung. Susu biung Yo. kanggo nusoni anake gede nggo dolanan raman. Takon. Iya lagi. Iki diarani kloso bongko tilam lampus. Tegese kloso bongko tilam lampus. Gambarake jagat gumelar. Iya, Gumelaring jagat kang ngaparing dadi telung prakara jagat peteng, jagat padang lan jagat langgeng. jagat peteng. Nalika bayi kang pertepel ing bogar bobiung. Jagat padang sawise ana ing alam donya padha bebrayan ya kuwi jejodhoan. Lah jagat langgeng. Lah kuwi jagat kang besok ing tembe langgeng tan kena ing owah, urip tan kena ing pati. Tadi bali marang asal usul sing tak abot. Iki sing padane ana papat jenenge. Iki jenenge Iyan. Tegese yen Wong bebojonan lan kawan wadon, yen sing lanang karep, sing wedok kudu gelem ngiyani. nek sing lanang karep wedok liyane semono uga sing wedok karep sing lanang liyan kuwi. Kanggo gawene iyang Pigunane kanggo ngopat. Mula wektu ning bumi kang diarani sekul. Mula barang kang kene biasane kae diarani intip. tegese intip Wong bebojonan lawan wadon aja seneng ngintap intip piyalane wong. aja nganti musim-mus salane wong. Intip dongane dikirimake sapa? Dongane dikirimake marang Kanjeng Ibu Genuk lan Dewi Kuresa kang mapan ana ing Banjar Pedangan. Karepe dikirim dongane ala barokah kawan panguasane Gusti kang akarya jagat. Karepe nanggone mangun bebrayan langgeng kuwi dina pratenggrahan. Iki lancip padune ana dhuwur papat ngisor siji apa? Jenenge kukusan. Pigunane kanggo gawe tumpeng utawa beceng kuat. Kadungane Dikirimake marang kaki Semara Bumi lan ing Semara Bumi ora leluhur kang tukah buruk saka ing Grumbul Sidodan. karepe ben kabeh mau dijangkumi. Laku jantrane awan bengi aja. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ibu bumi bapak koso bapadan ibu bupo sanak danyangkan mangkubusun sidadati desa Sidanegara kecamatan Kedulurjan manggon kiblat rapat kelima pancar 6 kemaraning danyang danyang tua sing karep kejawab sing cilik tak jaluk gawene sing gede tak jaluk buktine yen sira ora bisa mbukteni sira kajepit pemiren kaya yen sira bisa mbukteni diakukan bobo suci. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma daya wa ilaika daya beriakan daya. Nulang kalbu nulang penggawe ala awake calon pengantin sakloron bulan balik sumpah luput sing diarahkan balik marang Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma daya serabat anglarut saking laras rabat kuningat dunia. Yak mayakan cinta tidak alias simbar Muhammad. Tidak tangga sampar pada bebar serap sampai ada sumingga si picat lawan si dempul padai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ono cara padha sawala padha jaya monggo padha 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 ngoto begemanya jaga polo satu doko rencana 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 ya maraya jaramaya maraya niramaya sinapa palasia itu raratanya yang itu sesatu ya daya siaca jaya siapa mahasi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Benar rencana arane kepikiran betune 10 betune sapa nabi. Manik maya jiwa maya dirumeksa maring awake pengantin sakloron. Allahumma umaring pangamuji sarining gampang. Gampang saking Allah ana sejak aja tumeka aja tumama. La ilaha illallah
Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma turusih ana derajat saka etan putih rupane kedadane saka kawah. Hanjujun derajate calon ini pengantin kaki pengantin. Allahumma turusih ana derajat saka kidul abang rupane kedadane saka putih. Hanjujun marang derajate calon kaki pengantin ini pengantin. Allahumma turusih ana derajat saka kulon ireng rupane kedadane saka hari-hari. Hanjujun derajate calon kaki pengantin ini pengantin. Allahumma turusih ana derajat saka kulon kuning rupane kedadane saka pusat. Hanjunjung marang derajate calon kaki pengantin ini pengantin. Allahumma terusih ana derajat saka alam paring urip paring sadang lan pangan marang si jabang bayi lan anjunjung derajate si jabang bayi kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma ing ratu alih ya ratu sarengat iman ya ratu birrahmatika ya arhamar rahimin ayamu amruhu. Ayo tubuhnya setan Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu radhiyallahu barakatan ala kulli sadatina sabi sayyidina rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan namirin hamdan yukafiru majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa ngadihi sultanik. Allahumma firli dunubana wa khatayana kullaha. Allahumma firli dunubi wa liwalidayya kama rabbayani shighara. Allahumma sholatan tujina bi min jami'in sayyi'at wa laqna bi kita ka ahla darajat wa tubalihna bi aqsal hayat min jami'in haribil hayati wa badal mamat. Allahumma inna nas'aluka selamatan fi dinina wa fiatan fil jasadina wa sihatan fil ilmina wa barakatan fi rezekina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hafil ala sakaratil mautina wa najata minan nar wal alfain dari syafir rabbana la tusikulubana badai hataitana wa hablana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Magatan ati cara pikiran sampun paripurna berpilih wonten kalepatan kapirangan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.